Werkudara. Lah, kandhane semaput. Aku dibatang-batang sih. Aku tetep arep goro-goro. Rewel ngene salah ngono salah. Rewel Ora asah nembang. Wegah aku. Ora asah basa lho, kowe basa ting pentalit wong kowe iki asline ora iso basa. iya ngestake dawuh. Wis ya Tru aku tak mangkat Tru. Aduh cilaka iki. Lah wagu kaya ngene ora apa-apa sing penting aku tetep arep goro-goro. Rewel ngene salah ngono salah. Rewel Ora asah nembang. Wegah aku. ngomong terus terang terus pelep Malah tampa utawa bolam barang ora. Ngono. Terus nggon pilingan terus dipancer nggon pilingan. Ndho mripatku iki piye Werkudara kok akeh. Ting lebih ora karo-karuan. wah ngaso nggodak semaput. Werkudara. Lah Petro edan. Durna bapakku Werkudara. aku wis omong karo kowe aku wae sing tekan kene kok dadak disiki. Ya sirku ngono ya men ketok kaya gleleng. Ning Petro mana ngajar karo aku Petro ki iblis lanat. Aduh. Sing dijotos nggon pilingan terus dipancer nggon pilingan. Ndho mripatku iki piye Werkudara kok akeh. Ting lebih ora karo-karuan. Wah, ngaso nggodak semaput. Werkudara. Lah kandhane semaput. Waduh, aku dibatang-batang sih. Aku dibatang-batang sih. Wes aku dreke kene Werkudara kemuli. Yo. Petro, Kula wonten dawuh, Den. aku tekan kene nuruti dawuh Begawan Durna nggone paring ilmu karo Werkudara. Nggih. Terus Syarate aku kudu mentala mateni kowe. Ning patimu kudu mapan ana negara Ngastina. nderek, kula mboten ajeng silak. Nek sampeyan mateni Petruk sampeyan wuwuh ngelmune, Petruk dijoli ngelmu kanggo kabetanipun Gesang Ndara Werkudara, kula manut. Niku tresna kula lahir batin. Nadyan Petruk tekaning pati, nek Ndara kula Werkudara niku entuk ngelmu sing migunani gesangipun Ndara Werkudara, kula ikhlaske, mboten ajeng kula tutup-tutupi. Kula mboten ajeng silak. Pun monggo mati cara napa mawon kanggo kamulyaning Ndara kula Pandhawa utaminipun Ndara Werkudara, kula manut. Bagus. Wah. Petro edan. Durna bapakku. Werkudara. Aku wis omong karo kowe aku wae sing tekan kene kok dadak disiki. Ya sirku ngono ya men ketok kaya gleleng. Ning Petro mana ngajar karo aku Petro ki iblis lanat. Aduh. Sing dijotos nggon pilingan terus dipancer nggon pilingan. Ndho mripatku iki piye Werkudara kok akeh. Ting lebih ora karo-karuan. Wah, ngaso nggodak semaput. Werkudara. Lah kandhane semaput. Waduh, aku dibatang-batang sih. Wes aku dreke kene Werkudara kemuli. Yo. Petro, Kula wonten dawuh, Den. aku tekan kene nuruti dawuh Begawan Durna nggone paring ilmu karo Werkudara. Nggih. Terus Syarate aku kudu mentala mateni kowe. Ning patimu kudu mapan ana negara Ngastina. nderek, kula mboten ajeng silak. Petro niku namung ngabdi kok, Den. Nek sampeyan mateni Petruk sampeyan wuwuh ngelmune, Petruk dijoli ngelmu kanggo kabetanipun Gesang Ndara Werkudara, kula manut. Niku tresna kula lahir batin. Nadyan Petruk tekaning pati, nek Ndara kula Werkudara niku entuk ngelmu sing migunani gesangipun Ndara Werkudara, kula ikhlaske, mboten ajeng kula tutup-tutupi. Kula mboten ajeng silak. Pun monggo mati cara napa mawon
kanggo kamulyaning Ndara kula Pandhawa utaminipun Ndara Werkudara kula manut. Bagus. Ana tetembungan yen ngabot padha dipikul yen enteng padha dicangking. Ning kok mboten sak gedhagan menika to Pakne. Sampeyan kok kaya wong bingung. Pendak-pendak ming kepengin sak pejagong rembug kelawan bali wisma wae mesti disingkur. Pendak tak jejeri mesti terus tindakan sampeyan ki jane kena ngopo Pakne. Nuwun sewu Bapa, menawi ingkang putra pun lengkung menika nandhang kalepatan. Menika lepat kula mapan wonten ing pundi? Menawi kula nandhang dedosan. Dosa menapa ing badhe kula sandhang dene kula wantun tumindak dosa kaliyan tiyang sepuh kula. Kaliyan Sudarma kula, Bapa. Pakne mbok ampun ngoten to. Kula aturi paring pangandikan. Aja terus meneng wae ngonten niku. Kula niku ya wis kurang apa leladi karo sampeyan-peyan jarene nek esuk senengane teh kenthel gulane batu ya wis tak gaweke. Monggo wis dibesutke klobot. Le ajar besut wis suwe bareng wis iso besut kok tanpa disenggol. Jarene senengane jangan lombok. Ya wis tak olahke nganggo krupuk urang. Ya wis tak tukokke. Lawuhe tempe garit ya wis tak sediani. Kok mesu kendel wae. Wong aku ya wis goleki nendi-endi kula niku ya wis ngupaya isane entuk ndok asin. Panjenengan menika karmane ndok asin, anggere ora ana ndok asin terus ora gelem dahar. Pakne. Ampun kaya ngoten to. Kula mengke nek nganti nesu kagol kogelan ati kula. Kula lunga lu saka Karang Tumaritis. Kula aturi ngendika Pakne. Aduh kaget aku. Nganti ora krasa anak bojo wis ngadhep. Bekti kula nggih Pakne. Heeh, Prantawati. Bekti kula Bapa. Heeh, tak tampa ya, Nggung. Inggih. Bapa kok sajaipun duka menika menapa ingkang putra lepat. Ora. Kowe iki anak-anakku sing siji, anakku sing tak tresnani, anakku sing banget nabet ana ing atiku. Mula kaya ngapa nggone bapak tresna karo kowe merga kowe kuwi arepa bocah nom, ning ora melu-melu karo nom-noman kanca-kancamu kae. Kowe ngabekti karo wong tuwa, kowe iso nyuli gaweane wong tuwa, kowe cah nom ora isin campur lendhut ning sawah, ora isin kowe nuntun kebo supaya iso ngluku ana ing sawah lan Tegal. Ya kaya ngono kuwi, Nggir. Merga bapakmu ki wong tani. Nek anake sregep ning sawah, anake sregep ning Tegal kuwi ora usah dadak kowe ngetokake bebasan paribasan saben dina munjung ingkung gajah karo wong tuwa, ning saka tindak tanduk tingkah lakumu kuwi wis njunjung derajating wong tuwa. Inggih. Bapa ngestaken dawuh. Ya sesuk nek duwe dhuwit tak tukoke montor wis bola-bali kowe nembung to. Ning bapak ki panene ora tau apik. Inggih. Benjang ki mawon boten sah dipun penggalih. Menawi Rama utawi bapa kagungan kula dipun tumbasaken nek mboten nggih mboten napa-napa. Bapak, ngono kuwi lho sing tak arepake. Ning sok nek wis tak tukoke montor kenal poti rasa to bolong ya. Inggih. Ora usah jungklik-jungklik kaya kanca-kancamu kae. Kae urung ngrasake ngangsur kok. Inggih. Nek wis ngrasake ngangsur ora bakal dikunjungklik-jungklik ngono kae anane montore diceteli diganti apa-apane terus nggo nabraki cagakanim kae. Kae merga ora ngrasake nukokke. So nek wis dewasa wis tuwa genti dijaluk karo anake, genti ngrekoso nuruti karepe anake sok bakale krasa. Ning nek kowe sesuk duwe anak, anakmu mesti ya ngabekti karo kowe wong pokal gawe apa tindak tandukmu ya ora tau gawe lorone bapak. Inggih. Inggih. Prantawati, Kula wonten dawuh. wah jan. Aku ki saben dina kaya ora percaya. Ing atase aku ki ming pono kawan kaya ngene kok dadi mantu ratu.
mantuning Sinuwundarawati, kowe iki anake Sinuwundarawati putraning Nalindra. Monggo kowe iki jane nek ngarah wong bagus kuwi iso lho. Ning kok mintrima karo Petruk. Ning wadene sing jeneng katresnan kuwi ora gagas perkara umur, ora gagas perkara rupa, merga kuwi uruping jiwa ingkang suci. Kasinggihan mekaten. Namung selaminipun kula mapan wonten ing Karang Tumaritis nderekaken pakne menika. Menika tangga tepalih kathah ingkang sok dolan mriki nek panjenengan sok lunga. Menglancari karo kowe. Ora usah digagas. Gathot to? Nggih. Ora usah tok gagas ya, pancen niate ora apik cah kae. Nggih. Ah, iki ngene ya Prantawati. Kowe tak jarwani, apa to sababe kok aku meneng wae? Atiku ki giduh. Atiku ki bingung, Mergi menapa? Ming bab sepele nek iki aku ngandhake perkara apa to sebabe atiku bingung, mesti ming tok ladaki, tegese ming tok ece. Mboten ki lho ora mboten Pakne kados menapa. Aku ki ngimpi, kok impenku kegawa tekan saiki. Impenipun menapa? Ngomah kene kaya duwe gawe gedhe. Ngomah kene kaya duwe gawe gedhe, tarup genggeng ngendi-endi papan tangga teparu do teka, do rewang, do masak, wis kaya ngono kae. Aku ki bingung. Lho, lah kok omahku kok ana duwe gawe mongko bareng tak sawang ana kursi manten loro. Aku kaget, lho sapa sing arep dadekke manten? Selasa kliwon aku ngimpi kaya ngono. Inggih, jemah kliwon bajute. Aku ngimpi. Lah kok dumadakan jroning impenku ki sing didandani manten ki Petruk, bojomu. Mongko ujare wong akeh ngandhake ngimpi dadi manten ki bakal cepak patine. Mongko bareng tak sawang mantene wedok ora ana. Lah iki tegese ora kok cepak patine. Ning Petruk ki ana sing arep jangka patine Petruk. Saiki jujur wae. Pancen aku curiga karo kowe. Aku cubriya karo kowe. Cubriyanipun menapa? Sakliyane karo aku kowe jane sambung tresna karo sapa? Pakne niku nek ngendika mbok sik apik aja sok nglarani ati. Kabedha dada kula kapendheta manah kula menika namung tresna kaliyan panjenengan. Yakin? Yakin saestu. Sumpah? Inggih sumpah Ki Lurah. Ora ana wong liya tenan. Mboten wonten. Sing jeneng Prantawati iki kowe. Sing tak timbali kowe wangsulan sing apik karo aku. Kula sampun wangsulan lahir batos. Kula mboten badhe tumindak aneh-aneh. Lah nek ngono pancen ana wong liya sing arep jangkah karo patine Petruk. Nek kowe ora duwe wong sing tresna karo kowe terus ngarah karo patine Petruk iki aku terus lek arep golek iku carane piye? Kula piyambak ugi mboten mangertos caranipun kados pundi. Piye kok? Kula mboten tumut-tumut perkawis menika Kanjeng Rama. Kula menika lare sak menika. Tegesipun kula menika mboten pitados kaliyan impen. Namung kemawon kesangeten Kanjeng Rama menawi gagas perkawis pasumpenan. Ora perkara kebangetan gagas perkara impen. Ning aku ki ngrasake impen kadangkala ana kasunyatane merga impen kuwi ana sing dipetung. Puspa tajem kadoro dasih kuwi impen sing bakal nemai mekaten. Mongko impenku kuwi tibane tiba puspa tajem utawa kadoro dasih. Lah iki terus carane lek arep goleki sapa sing arep mentala mateni karo Petruk ki carane piye? Kula nderekke mawon. Kersanipun kados pundi? Prantawati piye? Menawi panjenengan gega dhateng atur kula. Heeh, karemu. Menawi panjenengan kepareng gega dhateng atur kula sakmenika dipun pancing kemawon. Awalesane tegesipun mboten kok mancing wonten ing toya menika mboten supados dianggeng badhe mejahi panjenengan menika rawuh wonten ing wisma menika Ki Lurah Petruk kula aturi etok-etok seda. Maksude panjenengan etok-etok seda dadakan lajeng mangke kula krukupi jarik terus kula tak bengok-bengok nangis mangke nek tangga teparo do teka
ketok lho sing seneng kali sampeyan mati kali sing mboten seneng menika ketok. Sing ora seneng ya tegese lahir batin tresna kalian sampeyan. Ning nek sing seneng sampeyan tekaning pati ya niku wong sing arep tumindak ora apik karo sampeyan. Petro kang malaka-lega kantong bolong isine kosong. Yambu nawasungke. Apik. Idemu apik. Nek ngono kong golekno apa jarik sing ora pati apik inggih. Aku tak nglikar ning amben kene kruku pono mengko gek ibumu kon bengok-bengok nangis kowe ya nangis men tangga teparo do teko. Ya tangga teparo sing melu nangis mergo kelangan Petruk tegese kuwi tresna karo Petruk. Nek tangga teparo sing padha ora nangis sajake mesem guyu mergo Petruk tekaning pati, genah kuwi wong-wong sing argahe patine Petruk. Nah ingatan kula namung derek ning kowe ora etok-etoke lembu etok-etok aja nganti ketara lho Rontrati. Inggih. Yen meru lengkung ya nangis kanca-kancamu dundangi kabeh nek bapakmu mati. Mangke menawi mati saestu cangkeme iki mengetok-etok. Oh inggih ngestakaken dawuh. Wong nyatanipun kula ajrih Kanjeng. Wah sawedi aku tak ngelikan nang kene jupukon lak anu jarike. Kok inggih ngestakaken dawuh Kanjeng Rama. Sampeyan kenging napa Bapak? Engkong bapakmu kena ngapa tenguk-tenguk kok terus gletak. Bareng tak mek-mek awake kok anyep kabeh bapakmu mati lengkung. Aduh piye. Ibu bapak kenging menapa? Mboten ngertosaken paranipun, nedhengipun lenggan terus kados mekaten kawontenanipun. Tobat Pakne, kula mboten saged dipun tilar piyambak lho Pakne. Kajarian putra lamun kawekasan ya kau wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta Pakne sampeyan kena ngopo? Bapak sampeyan kenging napa? Kula tasih betahaken Bapak supados angampi gesangipun lengkung Bapak sampun seda. Pakne, mbok aja kaya ngono to aku ra iso urip ijen, Pakne. Lengkung kesuma. Nyuwun pangapunten kados Raden Wisanggeni. Iya. Warantawati. Tobat. Raden kawontenanipun semah kula kados pekasan. Ngarepan omah kok dipanjer gendera putih. Iki sapa sing ora ana? Ngaturi mas pausaken dhateng kawontenanipun ingkang abdi pun Kilurah Petruk. Nalika semanten nembe jejagongan kalian kula mboten ngertosaken paranipun. Lajeng keselak watuk-watuk tumuli dawah saking pelenggan. Tumunten sakmangke sampun mboten saged glawat. Badanipun kula dumuk anyep sedayanipun Raden. Lho, Petruk mati. Inggih, wela dalah kaya
ngucapake bela sungkawa ya Wrantawati. Inggih, Raden. Wis ora usah kuwatir, mengko kowe ora usah bingung. Petruk mengko dipendhem ning endi upama nganggo Prabaya aku sing ngragati. Yen perlu slametane Petruk kowe ora usah matur para Pandhawa. Tak slameti nganti tekan rampunge nggone nylameti Petruk. Matur sembah nuwun, matur suwun Raden. Ya padha-padha. Lah kok edan temen. Ning ya wis ora apa-apa wong sing jeneng pati uripe menungsa kuwi gumantung marang panguwasaning dat kang murwing dat. Ya kuwi lho. Mula tak jaluk kowe kabeh kuwi percaya karo panguwasaning Gusti. Merga Gusti kuwi nitahake titah ning alam padang kuwi anggap marang kuasane lan kodrate. Inggih. Bojomu lagi tengok-tengok mongko ngombe wedang keselak tumuli tekan ning pati. Kuwi mbok menawa dadi kodrating Hyang Mahanasa. Inggih. Luwih akeh sing nalika semono lagi ngopo-ngopo mongko ora ngerti dodok selehing perkara wekasan tekaning pati kuwi kabeh dadi panguwasaning sing gawe urip ming kudu ikhlas. Matur sembah nuwun. Lah kepiye meneh wong dadi kersaning sing maha jagat. Mula ya wis ingkang ana kuwi bakal tumuli bali ora ana. Awale ora ana, mengko ana terus dadi ora ana meneh. Wis dadi kodrating Hyang Mahanasa. Inggih, ngestaken dawuh. Aja kok Petruk, aku sesuk ki mesti bakal ya tekaning pati. Ning mangsa kalane kapan kuwi mbuh awak dhewe ora ngerti. Isih suwe apa mung kari cendak umure awake dhewe kuwi, ya tetep awake dhewe ora iso ngerti. Sing ngerti mung panguwasaning Gusti. Inggih. Wis lengkung rasa nangis. Inggih. Sareng kula ngertos pangendika panjenengan. Lajeng tumuli ikhlas lair batos kula. Nyatanipun tiyang gesang wonten ing alam padang menika mboten selaminipun sesarengan nadyan menika tiyang sepuh. Rama kula piyambak nadyan kula ibu kula piyambak selaminipun mboten badhe sesarengan tumuli wonten wancinipun pisah. Mestine ngono. Inggih. Mula dadi patuladan lan kaca benggala wong urip ing alam padang kuwi nyuda tumindak ing ngadigang ngadiguna. Nyuda sumangah sesungaran sombong umuk kekuwataning menungsa kuwi sepira paribasane mung bledhog ana ing astane sing gawe urip. Inggih. Matur suwun Raden. Padha-padha ora apa-apa. Lah terus wis ngrancang urip sak teruse apa urung? Tegesipun kados pundi? Sakbare Petruk mati kuwi apa kowe arep ngrandha? Apa kowe arep golek bojo meneh? Merga lengkung ya isih mbutuhke Prabaya dienggo sekolah mbok menawa lan nggo uripe anakmu si lengkung. Kula tasih bingung. Kula tasih tresna kaliyan Ki Lurah Petruk. Wis aja tok tresnani, kowe tresnani wong mati ki entuke apa? Ngaten. Lah arep tok tresnani pendak dina nek wonge wis ora ngerti, wonge wis ora krasa, wonge wis tekaning pati kuwi kowe entuk apa? Malah gegerus atimu dhewe. Kowe mbebecer wektu lan uripmu ingkang tanpa guna. Mekaten Raden, bener. Lah dos pundi wong nyatane upama kula menika pinengku dening priya ya sapa sing gelem wong kula niku randha ge anak siji mengko dipun westani angge-angge orong-orong. Gosek to, aja sok sembrono kowe iki saklaya dadi bojone Petruk kok iso mbanyol lho. Mboten ateges menika. Nanging ya sapa sing gelem. Kowe iki jek enom. No, nek kowe nyebut sapa sing gelem kuwi keliru. Wong kowe kuwi iki gamanmu akeh. Gaman menika tegesipun daya kekuatanmu, pasuryanmu ya ayu, kowe anak ratu. Mongko nek semono bejo temen uripmu mung dimek karo Petruk, mongko saking para satriya-satriya iki padha kedanan karo kowe. Lah kok bejamu kinodratake entuk Petruk. Ning ya bejamu meneh Petruk tumuli tekaning pati, mongko kowe isih enom. Inggih. Ha iki ngene. Iki mung upama lho. Inggih. Mbangane kowe diwengku wong kana-kana. Inggih. Tur aku ki rak ya isih muda. Tegesipun kados pundi? Panjenengan paring pangandikan menika tegesipun kados pundi? Ngene lho, aku ki isih enom mongko ya urung mengku garwa. Mongko wong golek bojo kuwi angel. Wong golek bojo kuwi angel. Kosek to, tak omong dhisik. Wong golek bojo kuwi angel, wong golek garwa kuwi angel. Yen kleru nggone milih
garwa ku bisa nyengsarake uripe wong lanang. Nanging yen bener nggone milih wong wadon ku iso ngunggahke derajating wong lanang. Inggih. Lah saiki aku tak takon karo kowe, upama kowe kuwi karo aku ngono cocok ora? Tobat namung gumantung anak kula, nek anak kula cocok kula ya cocok. Langkung piye? Kula nderekke mawon. Naingaken Raden badhe mengku garwa Kanjeng Ibu. Nek kowe entuk ora apa-apa, nek kowe ora entuk ya ora. Nawi kula menika nggih boleh-boleh saja. Iki anak Petruk ya senengane mbanyol, boleh-boleh saja ki basa ngendi? Menawi kersa monggo Kanjeng Ibu, menawi tresna inggih monggo, mboten menapa-menapa leres ngendikanipun Raden Wisanggeni, nunggoni wong mati. Menika mboten badhe pikantuk menapa-menapa. Menawi Raden saestu lair batin kula pasrahke mawon tinimbangane urip kula namung kleyang kabur kanginan. Sarah mungguing lautan wastra lungset ing sampiran langkung-langkung dadi rondo menika wis dijinjit-jinjit le mlaku isih dirasani tangga teparo. Bener, lha inggih. Mila kula nderek kalian panjenengan kemawon Raden. Ngopo langkung? Wonten mayit kok dehem. Sing jenenge wong mati kuwi nyawane urung iso ado-ado saka ragane. Ngono. Wong tuamu mati kuwi nyawane isih ning kiwa tengening ragane kono merga dheweke urung dong yen to tekaning pati. Ngaten. Iya, dadi isih iso dehem, isih iso ngopo-ngopo. Mburi kae, ambruk kan dibenakke ora ming tengok-tengok wae. Nek tenan tak wengku garwa wis rasa to gagas. Saiki ngene, lengkung ngetutke ibune ning Drepsila Geni, aku tak ngrukti kunarpaning Petruk kantong bolong. Wah, lah bojomu urip ngono kok. Urip-urip ora. Pira-pira bendara ki nulungi malah arep ngepek mbokne. Kene iki le mati ki mung biasa. Le mati ki mung ecok-ecok lha kok njur arep dipek. Prantawati. Kula wonten dawuh. Lah gene tangi. Lengkung ya ngono ora nggondhali mbokne malah nyurung karepe mbokne. Inggih, lah kula menika ya Rama menika ya wing pimpen kok digagas banget. Mula gandeng ana Ndara Wisanggeni iki impen iki arep tak aturke Ndara Wisanggeni. Merga piyai kuwi piyai pinter. Ngaten, Bapa. Kono mundur ngestaken dawuh. Kono Prantawati kono nyetrika apa-apa kono. Kula tak teng mriki. Ah sing kene masuk. Ngestaken dawuh. Dadak oleh barang apa? Salah. Kowe ngopo Tru? Ngopo lho. Gah aku sok nek kaya ngono kuwi. Lah aku ki ngerti nek kowe ki ora mati kok. Aku ngerti nek kowe tok-tok mula aku terus duwe ego vertikal ngene iki men kowe kuwi tangi. Wah, pancen sampeyan iku wong pinter. Ora kowe ngopo? Enten tiyang sing ajeng jarah kula. Lho, jarah piye? Tegese jarah pati kula. Kula ajeng dipateni. Kok kowe iso mong kaya mengkono buktine apa? Kula ngimpi. Ngimpi apa? Dadi manten. Monggo mantene wedok ora ana. Nek mantene wedok ana tegese kula Petruk niku mati saka karepe sing kuwasa. Nek mantene wedok ora ana kula nyandang manten dhewe monggo pahargane wis genggeng niku tegese ana wong sing ajeng nyolong karo uripe Petruk. Mula kula ora trima. Kula carane ngenten iki niki wau ming dadi go vertikale Warantawati supaya ana wong sing tekan kene nek wong sing tekan kene niku ketoke sengit karo Petruk berarti Petruk sing mantene Petruk. Ngono nggih. Paham to sampean? Ngerti. Mula kula pasrah Ndara Wisanggeni dinten sakniki kula nyuwun dislametke supaya aja nganti tekaning pati. Mangsawang anak kula lengkung isih enom, isih bocah. Nek nganti kula mati sapa sing ngragati anak kula? Ngono Petruk nggih. Kowe duwe pusaka to? Napa? Pethek. Gadah. Kene tak silihe. Pethek siji arep disilih. Tak silihe engko tak balekke.
Nek nganti ilang tak ijoli petel 40 nggo nutuki ndasmu kuwi. Ya ora ngono kok yo nesu. Mung disili petele kok ora entuk. Nggih, siap. Petel. Ah. Niki. Aja manapake jarene petel iki kondange ampuh. Wah. Oh, kerep tak nggo nyolong ora tau konangan. Nggo nyolong kok ora konangan. Ampuh kegila-gila. Nang ngono petel iki ampuh tenan. Tak pujane, dipujana apa? Wis kowe meneng wae. Weh. Iki sampean gawe masalah iki. Nek nganti bojoku weruh, engko bingung, kleru, wah sampean sing kula tempuhke, kok sik to. Arep bentuke padha nek sandangane beda to. Lah nggih, niku nganggo iket nganggo surjan kok. Ning rupane plek jan ora geseh. Nek ora cara ngene iki kowe mesti bakal mati. Mergo kowe ana sing bakal jangka patimu. Jane sinten to? Kurawa. Lho. Kurawa? Iya. Nek ming Kurawa iki kula wani. Kurawa dipandhegani karo Bapa Jodipati. Bapa Jodipati Raden Werkudara. Iya, Petruk. Wah, lah setan ora. Lah kok iso Ndara Werkudara niku ajeng mateni kula diblithuk karo Begawan Durna. Mula aku nyipta wujude Petruk iki. Nggih. Terus karepmu piye? Kowe lunga. Lunga sing adoh. Oh, nggih. Lunga sing adoh. Aja nganti ngetok. Nek ngetok mati kowe. Oh, nggih. Lah terus iki ben dipateni Kurawa. Oh, nggih. Iki nek dipateni Kurawa ora apa-apa iki mung saka petel. Lah nggih. Oh, wah jan pinter sampean. Dadi kula lunga sing adoh. Iya. Niki benteng mriki men dipateni Kurawa, men digawa Ndara Werkudara. Iya, Petruk. Oh, nggih. Niki nek nyuwara ya padha kula. Padha plek ora bakal ana bedane. Truk. Apa? Lah. Oh ya iso padha lho. Ndrone wonten tipe, tip dengkulmu mlocot kuwi. Ora ana kuwi ya kuwi gaweanku kok. Wah, ya anu cirine siji, dhek ra ndi jenggot. Ya mengko tak thukulke sedhela wae gampang. Ora sampeyan ana bedane. Ning niki tesih wonten siji perkara. Lho, sijine perkara piye? Nek kula lunga sing gara-gara sapa? Niki digawa Kurawa, kula lunga. Terus mengko nek Garing Bagong goleki piye ayo? Sampeyan kudu iso gawe Petruk siji meneh. Petruk siji meneh. Heeh. Ya anu nggih. Piye iso ora? Iso. Nek iso kula tak ndelok sik kaya ngapa lek sampeyan gawe Petruk. Ning saka wong lho, sakarep sampeyan. Kaget tak undang, Kang. Heeh. Lagi ngaso ning Randu Gumbala kaya ana Aji Pameling sing ngundang karo aku. Aku sing ngundang. Adikku lanang cah bagus. Iya. Ngopo? Kang, ngopo? Kowe tresna karo Petruk ora? Petruk ki abdiku. Aku wis bola-bali ngewangi karo Petruk, nek Petruk keson Jombaya aku mesti totoh pati ngewangi karo Petruk. Ning iki kowe arep kelangan karo Petruk mergane. Petruk arep dipateni karo Kurawa. Sing dipandhegani karo satriya jenenge Werkudara. Cangkeme. Iki bapakku kok. Lah iya aku mung ngomongke kok. Kowe nek ngenyek iki ketoke nyrempet ning diel. Ora usah nganggo satriya Jodipati, bapakku ngono wae. Bapakmu diblithuk mbahmu. Sapa? Begawan Durna. Mula terus mentolo arep mateni karo Petruk. Lah iki Petruk tak slametke, Petruk sing tenan iki. Heeh. Tak kon minggat sing adoh. Lah terus sing arep digawa bapak Jodipati, mburimu kuwi. Wah, gaweamu apa? Iya. Saka apa iki? Saka petel. Lho kok pinter kowe. Mbok tulung dingklekku omah kae digawe wong. Gawe macan opo piye mung nletak kowe iki? Ora atos-atos ni ora. Lah terus apa wigatine kok kowe nekake aku?
Iki mau Petruk omong karo aku. Heeh. Nek Petruk sing tenan lunga, Petruk sing gawa Werkudara ku Petruk mburimu, lah sing gara-gara ora ana. Maksud lu kowe tak dandani Petruk, kowe engko gara-gara gareng karo Bagong ya. nih. Ngene wae, yo gelut yo. Lho. Kok gelut piye? Lah kowe iki senengane aku ki ora iso nembang, ora iso tetembangan, ora iso lucu kok. Kon dadi Petruk engko nek nganti ketara malah geger. Ora. Wis to manut karo aku kowe engko rasah nembang, rasah. Kowe engko rasah bawa lunging gadung barang ora rasah. Ya. Pokoke meneng, kowe nek dijak omong garing ya wangsulan, nek ora dijak omong garing rasah omong. Engko nek garing curiga karo aku, Cubriya curiga. heeh cubriya karo aku. Wis pokoke kowe rasah omong. Oh iya, ya. Manut aku, wah jan setan tenan. Ya ditenono suwe tak kon dadi garing. Men tak toklek sikile siji. Tak toklek wis meneng wae ya. Ngampet ambekan. Wis aku engko bakal muja karo kowe. Nek kowe tak puja kowe bisa dadi Petruk. Ki arep tiru-tiru Bagong kowe ya. Ajar ora. Wis tak pujane Kakang. Yo. Wah, padha nek iki. Wah, iki iso cilaka lho. Aku dadi sampean kok pinter gawe sapa-sapa iki kok gak wah nyemelangi napa ngono. Buka teng pasar, buka sulapan kali kula. Dite malah akeh. Oh iya werna-werna to Petruk, ora sandadak sing werna-werna, butuhe kowe kelakon penjangkamu. Nggih. Kakang Antasena, Piye? kowe wis dadi Petruk. Ya. Engko kowe neng Ngororombo. Oh iya. Ngenteni gareng karo Bagong, gara-gara ning kono. Oh iya. Ngono ya, Kang? Iya. Coba nek kula dadi gareng. Piye Truk kabare Truk? Sampeyan wangsulan nuwun. Ya apik-apik wae reng. Rada kaku iki. Ning wis ora apa-apa pun pemper. Iya. Ayo padha nembang Sitom Parisana. Napa? Sintom Parisana. Sinom Parijata kok Sintom Parisana. Lah ya jeneng ora apal kok ya reng. Nggih, mboten dados napa wis ben. Pun nggih den kula tak lunga. Petruk kowe mangatos sing ado. Kakang Antasena kowe mangkat kono gara-gara Iya wisang Ndara Wisanggeni ngestokke dawuh. ora sah basa lho, kowe basa ting pentalit wong kowe iki asline ora iso basa. Iya ngestokake dawuh. Wis ya Truk aku tak mangkat Truk. Aduh cilaka iki. Lah wagu kaya ngene ora apa-apa sing penting aku tetep arep goro-goro. Rewel ngene salah ngono salah. Rewel Ora sah nembang. Wegah aku. ngomong terus terang terus pelip Malah tampa utawa bolam barang ora. Ngono. Petruk mlayu sing adoh. Petruk kedadean saka petang nek ana wong tekan kene kuwi arep digapak-gapake manut. Ayo saiki padha ngayahi kewajibaning dhewe-dhewe. Matur nuwun nggih, Den. Purnena panalingani loro majaring ratri linenggak jangkanira kapisananing prang brata yuta aning prang brata yuta Cakine wis mendem ya ngene iki. Ing atase wing arep mati kok dadak nyewa blangkon karo Surjan. Petruk, wonten dawuh penemban. Oh, kowe iki kepiye to? Apa kowe wis krasa sejatine? Yen to praptane Begawan Durna ana ing Karang Tumaritis iki nganti karo anakku murid ya kuwi Werkudara. nggih Kuwi gantine kowe tak kandhani ya Petruk.
Werkudara bakal nampa ngelmu ya kuwi sastra mulya. Apa ya terus mau ya? Pengamaning bawana babar kamulyaning jati. Kuwi ganeping sastra cetha paripurning wangsit. Werkudara mbutuhake sastra cetha kuwi mau. Nggih. Lah, syaraté dewa ingkang paring dawuh karo aku. Syaraté dewa ingkang paring dawuh karo aku dina samengko iki. Tumbale ora nek kejaba mung Petruk kantong bolong. Mula kowe tata-tata nganggo surjan nganggo iket kuwi jane mung arep mudar. Perasaan dadaku ki gunung tanpa guna. Kowe mung arep mudar mula wektu dina iki pasrahno jiwa ragamu. Pasrahno jiwa ragamu karo Begawan Durna. Kowe bakal tak boyo marang negara mesti ora pateni, Petruk. Cumangkah anggro sesumbar lindhu bumi kunjing. Kumaluduk kontor katuk. Nek sing tekan iki Ndara Werkudara kula manut pasrah bongkoan. Nek sing gandeng tekan iki niku sampeyan. Ambrapa sampeyan niku aling-aling Ndara Werkudara, kula ora sudi nek Petruk dibondo karo Begawan Durna. Kula wegah nek Petruk kudu ngulungake tangan kula loro dirangket karo Begawan Durna. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna. Apa kowe ora miris? Nggonku tekan ana ing Karang Tumaritis iki mboyong Karang Si Werkudara. Kula mboten ajeng wedi. Nek Ndara Werkudara dereng ketok kula mboten ajeng teluk karo sampeyan. Oh, Petruk kantong bolong kowe ora usah ngayal. Kowe ora usah ngayal karo Begawan Durna. Manut to, yen kowe ngayal aja lakon dosa. Apa lakon dikeroyok dereng para santa kula. Werkudara! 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 Wah, Petruk edan. Ngajar Durna. Wen sadurunge mati ya golek pemarem Jyotasi karo Pendhita Durna sing. Wah. Petruk edan. Durna bapakku. Werkudara. Aku wis omong karo kowe aku wae sing tekan kene kok dadak ndisiki. Ya sirku ngono ya men ketok kaya gleleng. Ning Petruk malah ngajar karo aku Petruk ki iblis lanat. Sing dijotos nggon pilingan terus dipancer nggon pilingan. Ndem mripatku iki piye Werkudara kok akeh. Teng klebir ora karo-karuan. Wah, ngaso. Nggodak semaput. Werkudara, Werkudara, Werkudara. Lah. Gandane semaput. Aku dibatang-batang sih. Wes aku dreke kene Werkudara kemuli. Yo. Petruk, kula wonten dawuh, Den. Aku tekan kene nuruti dawuh Begawan Durna nggone paring ilmu karo Werkudara. Nggih. Terus syarate aku kudu mentala mateni kowe. Ning patimu kudu mapan ana negara Ngastina. Nderek, kula mboten ajeng silak. Petruk niku namung ngabdi kok, Den. Nek sampeyan mateni Petruk sampeyan wuwuh ngelmune. Petruk dijoli ngelmu kanggo kabetanipun gesang Ndara Werkudara, kula manut. Niku tresna kula lahir batin. Nadyan Petruk tekaning pati, nek Ndara kula Werkudara niku entuk ngelmu sing migunani gesangipun Ndara Werkudara, kula ikhlaske. Mboten ajeng kula tutup-tutupi. Kula mboten ajeng silak. Pun monggo mati cara napa mawon kanggo kamulyaning Ndara kula Pandhawa utaminipun Ndara Werkudara, kula manut. Bagus. Ndara Janaka blegegek sadulita mel dilulit ya ngapa amin sesebutane kok ditambahi dilulit mbangane blegegek sadulita lit ngono ki rak ketok kaya ora wangun dilulit ha ora kaya bakul es to kowe dilulit njaluk weh ora ana wong tuku kok njaluk wilujeng Ndara. Iya Kakang Semar. Tansah pinanganing kawidadan praptaku ning Karang Kadempel, Kakang Badranaya. Syukur.
Ndara kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya nala garing. Karya bombong penggaliku pangestuku tampanana. Nggih, kula pun dinggo jimat. Ndara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iki suarane sapa nala garing? Petruk. Kenging radang tenggorokan. Ya truk bubar ya truk medeni. Undur bubar medeni kowe tongku delongkas ora. Gemrubuk terus angine. Ora apa-apa rasa digagas menawa iki angin saka segara. Mungkin cedhak segara. Ya ora ada ya. Pajake nang Blekonang wae. Cedhak segara iki ada. Gusti Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih, Den. Iya Bagong tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Enten apa, Gus? Lah kok sampean rawuh enten Karang Kadempel. Mundi dawuh timbalane Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma. Kakang si Kakang tinimbalan sowan ning negara Ngamarta. Nadyan Kakang Semar kuwi derajate ngaceplik bebasan nuwun sewu. Wong loro saudon telu saurupan nanging ana akeh ingkang padha nyebut yen to Kakang kuwi pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Mandel ora, bapak iki pusaka bisa kandha jimat iso jengat. Jimat iso bisa ngucap kok iso jengat ora. Heeh, jimat iso nganu ngucap. Mula Kakang Semar ayo ndak kanthi prapta ning negara Ngamarta. Sowan ngersaning Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma Kakang. Permarare mangos ambrang kati karnaning kasose yen aneng marga malalat tumiring sang kandha wastran maca Malamat mojo Nek ngoten awi kula dherekaken sowan teng negara Ngamarta anak mojo ning keri Kakang Semar. Nggih, Ndara. Langeng yo mangungkung. Pukulan. Aja. Pukulan. Aja pukulan. Ngentraken sembah bekti kula kunjuk pukulan. Petruk wong geculku marujul. Selagine Jawata rawuh wae kowe isih bisa kaya ngono mongko kowe ora ngerti dalaning Bali. Oh iya ya. Aku kok ya ngopo to ya ning ndi-ndi mesti sarwa seneng ning jane atiku iki cilaka. Petruk dalem ulun ngerti pesambat kita. Nggih. Lha niku pripun Bu Kulun?
Pancen sayektine apa kang dadi pacoban kita mau, wis pinesti kita dadi lantaran tumedhaking kanugrahan. Weh. Kula niki? Iya, Petro. Lah ming sakula kok dadi lantaran tumedhaking kanugrahan niku pripun? Tumedhaking kanugrahan kuwi mboya mawas kelawan derajat kelawan pangkat. Nadyan kita wong loro saudon telu saurupan. Nanging lamun dewa wis mesthekake lamun kita ingkang kudu dadi jalaran tumedhaking kanugrahan, ya kita ingkang sak mangko kinarya dalan tumedhaking kanugrahan Petro. Waduh. Ora nyono babar pisan buluripku ki ya mulya. Ing atase nang omah ming diwaneni ro bojo wae. Bareng ketemu karo Iwang Pirun padha wenang kok aku dadi dalaning kanugrahan. Nggih mugi-mugi kelepetan dhateng dayanipun kanugrahan mengkono Petro. Dene kanugrahan ingkang bakal dadi lantaran tumedhak ana ing jagat mau bakal tinampa dening para Pandhawa. Nggih, merga Pandhawa kuwi kita ingkang momong. Klebu kadang kita Nala Gareng lan adi kita Bagong apa dene wong atuwa kita Semar. Nggih, pukulun nggih. Aranipun menapa? Kanugrahan ingkang bakal tinampa dening para Pandhawa wujud wahyu katentreman sabab Pandhawa tinuding dening para Jawata ingkang bakal besok babar jagat ingkang kebak ing katentreman Petro. Wah, alhamdulillah. Dene punden kula para Pandhawa pikantuk wahyu katentreman pukulun. Ya. Lan kejaba saka kuwi kita uga ingkang kudu bisa ngrampungake lakon ning jagat. Nggih, kula dhewe ya bingung. Petro niku ngimpi kaya arep dipateni karo wong terus kula ken lungane Ndara Wisanggeni nyipta Petro loro cacahe. Niki nek mboten kula rampungke perkarane mengke mboten rampung-rampung malah Petro sing palsu bali teng omah kula cilaka. Iya, pancen pinesti Petro ingkang palsu patutan kelawan bojo kita. Hei! Ora sembrono. Ora Petro pancen ulun ming bebeda lawan jeneng kita. Dewa ora sok bebeda. Dewa ki nek ngendika ki sak kendikane ana sing dicipta dadi kok senengane ngendika mbuya. Senengane ora. Lho, kita malah kok ora basa karo ulun. Oh iya lali. Nggih nyuwun pangapunten Bu Ulun. Nggih kula nderek. Kita bakal ulun paringi wahyu, mengko kita paringke utawa caoske lan pemunden kita Pandhawa. Oh nggih. Ning kita uga bakal ulun dandani. Wujud napa Bu Ulun? Wujuding manut lan panjenengan ulun. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Sawise kaya mengkono rampungna pakaryan kita. Kang dumlaroning jagat iki, Petro. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Kita njujuka marang negara Ngastina. Apa ingkang dadi sedya kita ya kuwi nyelametake Petro ingkang bakal dadi banten ing negara Ngastina. Aja nganti padha ngira yen to Petro ingkang saktenane palsu mau. Padha ngira yen to Petruk sejati utawa Petruk ingkang saktenane kang dadi banten negara Ngastina. Slametna asmaning pepundenmu Si Werkudara. Oh nggih, ngestakaken dawuh pukulun. Iya Petruk maragake tampanana. Maraina smubang wangaruna kadinetraning angga rapuh kanikara sageter kinidungane ingkung lir wuwu sing pine panca pepetoking ayam wana. Petro, kita wis ulun sebda dadi wujuding satriya bagus lan gagah. Mara mangsa barenggon kita bakal gawe asma utawa jeneng ulun kundur ana ing Kayuwangan. Aja lali sawise kabeh mengko katon padhang wahyu caosna marang pepunden kita Pandhawa. Oh nggih, ngestakaken dawuh pukulun. Sembah kula ngendhiraken Jengkar Paduka Hyang Adi pukulun Sang Hyang Bathara Wenang.
Kanjeng langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro wanter dawing wang pikulun padha wenang jebul nggonku duwe lelakon kaya mengkene mung bakal kinarya jalaran tumedhaing kanugrahan ya bakal tak antepi mara seksenana dina samengko aku ora nganggo jeneng Panakawan Petruk nanging nganggo jeneng Bambang Surasekti bakal prapteng negara Ngastina sapa yang bakal gendak sikara karo Petruk aku ingkang ora nrimakake legane atiku Yo bala Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambah ungge srokatite ing jagat Dewa Bathara Rudra Duryudana kakangku piye Paman Arya wonten dawuh Bawadana wonten dawuh Ger ming arep mudhar iku dados kanggo sandangan sing genep nganggo iket, nganggo surjan. Kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya, tak tampa Petruk. Leres ngendikanipun Ndara Werkudara nalika semanten mboyong kalian kula ngendikanipun Ndara Werkudara menawi kula pejah kinarya tumbal lan syarat srana. Ndara Werkudara ngenipun wuwuh undhake ngelmi kula mboten badhe selak. Menika kula ngetingalaken pangorbananipun Panakawan ingkang tresna kalian Bendara. Pangorbananipun abdi ingkang saestu lahir batin tresna kaliyan Bendara kula Ndara Werkudara nadyan Ndara kula Werkudara menika badhe pikantuk ngelmu kudu nganggo patine Petruk kula ikhlasaken ikhlas karo nyawamu mboten ikhlas sebab napa nyawa ora le njaluk nyawa ora le tuku mengkari urip iku kala mangsa mudhar ya kudu dilakoni yen ngono mapano aku ingkang bakal nugel janggamu sing landhep lho ladinge mun nganti mengek ora putut-putut malah lara. Aku bakal nugel gulungmu Panakawan Petruk Paman. Wonten dawuh. Mang cawiske bedhama sing landhep. Nggih, ngestaken dawuh nggih. Dina samengko bakal kelakon penjanggaku. Nggonku mateni Petruk kandhung bolong-olo tanpa rupa kowe kekuwataning para Pandhawa. Oh, monggo nggih sampun ngantos kekathah anggen paduka paring pangandikan. Dipun simpen rumiyin raos panjenengan. Petruk dipun percaya rumiyin. Rudara, nggih. Pun Kakang melu seneng dene Siadi entuk ngelmu kang anyar saka Bawadana. Sarana patine Petruk muga-muga tambah muwing ngelmuning Dimas Jodipati. Wah. Duryudana, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yo, Yayi. Prira iki seksekke Petruk kudu tekaning pati. Kunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon. Lir kincanging saking risang mawe gandrung. Sigra arsa anugel jangganing Kura Petruk nenggih Bambang Surasekti ingkang sakawit sampun prapteng negaring Ngastina mundi dawuh timbalanipun Sang Hyang Bathara Wenang kedah ngayomi dhateng pun kantong bolong mila sigra minggah wonten ing Datulaya nata Ngastina tanpa taliwara dipun tebak dadanipun temah dawah kalenggak mlajar pati senguni lumajar sedaya sami lumajar jerih pengawihipun Sang Bambang Surasekti.
sinten iki? Kula wis merem ngenteni disabet pedang gulu kula. Sampeyan sinten, Mas? Petruk. Yen kowe takon karo aku, aranku Bambang Surasekti. Bambang Surasekti. Iya. Ning mestine kowe ngerti karo aku sapa sejatine aku. Sapa? Aku kuwi sak temene ya kuwi ingkang sejati ingkang wujude kaya kowe.